Tiwa. Paman. Paman Haryo Sengkuni. Sami manggih kawilujengan, Paman. Paman Haryo Suman. Inggih, nggih. Pangestunipun nggih anak Prabu, sowan kula kalis ing sambikala. Salam taklim kula katur nggih, nggih. Nggih. Sampun kula tampi. Dawah sami-sami Bapa Durna, dawah sami-sami Bapa Kanjeng Paman Haryo Suman. Rawuh paduka kawis tinggal esmu sumengko pengawak bojro. Wonten wigatos sing karya ingkang kados pundi? Menapa Bapa Durna kan Paman Haryo Sengkuni menika dipun utus Yayi Duryudana keparenga cumadung dawuh. Mbok bilih saged kawedhara ingkang kathah tumuli kababaraken ingkang putra sampun sumedya nilingaken karna nunglungaken jangga. Murih trewaca anggen kula nampi pangandikanipun bawa penemban lan monggo. Murih pijang satala-tala Bapa Durna kula aturi ngangsek lenggahipun Bapa Bapa ing saka lima. Hanjrah ingkang puspita rum. Kasiliring samirana ambre sekar kadung ku ngas gandanyo maweh raras retnaning driya ingkang bapa badhe matur nanging mbok bilih wonten lepat aturipun ingkang bapa. Nyuwun pangapunten nggih, nggih. Inggih, bapa. Kasernakna raos wigih ringa-ringa. Nggih. Sepisan praptanipun ingkang bapa tuwi kawidadanipun anak Prabu ing Mandura, anak Prabu Baladewa lan sedaya kadang sentana Mandura, nggih. Inggih. Matur sembah nuwun bapa, bapa ing saka lima. Dene dungkap ingkang wigatos panci leres yen kula lan adhi kula menika pundi dawuhipun anak Prabu Duryudana. Dene wigatosipun namung badhe nak yenaken pawartos kok nggir. Lho. Babakan menapa, Paman? Nggir. Menapa leres menawi kalenggan menika para kadang Pandhawa badhe nggadahi sedya mawujudipun manunggaling Pandhawa sanga. Lah menika. Ing jeneng Pandhawa iki kudune 5 kok dadi 9 lah ya terus piye iki? Menika menapa leres? Dene upami leres lajeng menika mangkus raos ingkang kados pundi to, Nger? Ingkang dipun kajengaken Pandhawa menika ingkang kados menapa? Lah menika Nger ingkang dados rasa penisirin kula. Penasaran, penasaran. Jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara Jagat ih kasinggan bawa penemban kalenggan menika para kadang Pandhawa kepara saestu badhe manunggalaken Pandhawa sanga. Wah lole lole
mlek utek manyar-manyar pet kandel buntute kiso. Aduh aduh. Tatos leres to, Nger? Leres, Bapak Durna. Waduh, waduh. Lajeng ancasipun kados pundi? Ancasipun utawi kersanipun para Pandhawa menika gayuhanipun ingkang luhur. Kegayuhan ingkang luhur. Yen Pandhawa sanga menika saged manunggal badhe saya amimbui sepeket rumaket anginipun sami mangun kekadangan. Lah menika pikajenganipun para Pandhawa Bawa Durna. Waduh waduh. Oh nggih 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 nggih. Cancanipun menika sae nggar menika sae. Nanging bingung kula. Lajeng ingkang dipun serat ingkang dipan sebat lah serat kok sebat sebat kok ya serat akeh kwalek-walek ora walek ora mateng. Ingkang dipun sebat Pandhawa sanga menika kados pundi? Lah menika. Mongko wonten pundi kemawon Pandhawa menika nggih namung gangsal lho. Jenenge Pandhawa menika nggih namung gangsal, mboten kok sanga. Lah menika kok badhe dipun tamel sanga menika sinten kemawon? Nah. Iki, paman. Nalika semanten kula sampun pikantuk nawala saking Amarta ingkang dipun tapak asmani Yayi Puntadewa. Bilih jangkeping Pandhawa sanga menika setunggal. Yayi Prabu Kresna kaping kalih kula piyambak. Kaping tiga Setyaki. Kaping sekawan Anoman. Menika Bawa Durna. Wah. Pandhawa gangsal, nggih ta? Murid jangkep dados sanga dipun tambahi paduka anak Prabu Rara Kresna Setyaki lan Anoman ngaten. Inggih, Bawa Penemban. Waduh, waduh Jan. Wah, lagi kepiye iki lho lakon. Nggih, nggih, waduh. Ala paduka menika sarujuk mboten, Ger. Engko nuju tiwas. Ngaten-ngaten-ngaten jebul mboten sarujuk. Menawi dipun dadosaken jangkeping Pandhawa sanga lah menika lho. Tiwas wah, aku mung kacau balu. Mawan. Nggih. Kados atur kula ngajeng. Bilih sedyanipun para Pandhawa menika sedatosipun gayuhan ingkang luhur nanging menawi Anoman kok dipun dadosaken jakeping Pandhawa sanga menika persajan kemawon Baladewa mboten sarujuk. Krana menapa? Pandhawa sanga menika kedahipun inggih namung trah Saptawarga lan trah Mandura. Kula Yayi Kresna lan Setyaki lan para Pandhawa menika cetha-cetha trah Mandura lan trah Wiyasa. Nanging sareng Anoman dipun lebetaken, wah. Anoman menika sinten dajal? Anoman menika wong liyan driyayan dados wosipun menawi Pandhawa badhe manunggalaken Pandhawa sanga kula sarujuk mawon nanging wonten waton boten ngangge Anoman. Nah, lan niku cocok, niku cocok. Jumbo, ha. Kalian pemanggih kula nggih. Badhe dipun damel Pandhawa sanga menika sae-sae kemawon, sae-sae kemawon. Ning nggih ngantos Anoman kok dipun lebetaken. Lah, bentar dulu menika. Menika cedha malah namung badhe damel awon, damel kucem. Cobi to, menapa malih? Anoman menika namung wujudipun wanara. Mongko saenipun sanesipun cetha yen menika pepethinganing para janma unusaning titah. Lah kok malah Anoman dilebetke niku pripun? Oh, rombongan wis apik-apik kok malah ana wujude munyuk. Aduh, aduh. Lah dadak kulak gedang ta kuwi? Lah rak mboten sae ta menika? Wah, cetha nek niku bakal mung ngelek-eleki rombongan ngaten. Anak Prabu, lah inggih menika kok kula terus sarujuk kalian pemanggipun Kakang Durna menika. Kula nggih nderek menggaris bawahi, menggaris ngandhapi dhateng pengendikanipun Kakang Durna. Yen Anoman badhe dipun lebetaken menika namung wujudipun pragosa kemawon utawi kethek. Lah menika lho. Simpanse. Weh. Mboten prayogi lho Nger, menika mboten prayogi. Rono menika mangke sanesipun pandugi kula malah namung badhe mbebutek banyu bening. Lah menika. Wah, nggih. Pragoto ngopo kuwi? Toko-toko guyu iki. Kula nggih badhe usul.
kula kepareng ngomunjo atur sinuwun lepat nyuwun pangapunten. Yo, piye Praguto? Mbok menawa kowe duwe wawasan. Nggih, sinuwun. Haha, yen saking wawasan kula menika Pandhawa badhe mujudaken manunggaling Pandhawa sanga menika. Mestinipun sampun dipun penggalih kanthi entengan. Ingkang jangkep lha menika. Jer menika etangan ingkang jangkep jer menika badhe sami biru peket sumaket anggenipun kekadangan. Mulih saya guyub rukun karena rukun menika gaman ingkang paling ampuh, paling jitu. Lan babakan Anoman menika dipun lebetaken dados jangkeping Pandhawa sanga. Wah, niku nggih sae mawon. Karena menapa? Ampun dipun prisani blegering Anoman menika wujud wanara nanging ingkang dipun awas menika lelabetanipun Anoman tumrap jagat raya menika. Cobita Senggara Anoman menika jaman lakon Ramayana piyuh piyuh piyuh. Gimbonge mangliawan niku ming Senggara Anoman niku. Kados pundi labanipun Anoman tumrap Prabu Rama Wijaya. Cetha wong loro niki ora tau maca sejarah wayang niku wong loro niki. Prabu Rama Wijaya menika. Labetanipun mesti gedhe sanget Anoman menika. Lan kados pun di Anoman anggenipun ngisas angkara murkanipun Prabu Dasamuka nata ing Alengka. Lan sak menika kados pundi labetanipun Anoman tumraping para Pandhawa. Lan malih nuwun sewu lho menika sinuwun. Ingkang rayi nggih sinuwun Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandhung kabagyan. Moko rumiyin saderengipun nitis dhateng Sri Kresna menika menika rumiyin nitis wontenen Prabu Rama Wijaya. Dados wontenipun Anoman menunggalkan Pandhawa menika sampun trep lan jumbuh kejawi tasih suwita dhateng Hyang Wisnu nanging ugi labuh-labet kalian para Pandhawa. Namung menika kok sinuwun. Ger. Pripun Bapak Durna? Ampun giga dhateng aturipun Patih Praguta menika lho, Ger. Wah. Wah, iki mung doae, mung ora ping. Cetha gagal niku. Wah, nggih. Ning jenengan niku karang wong licik mesti pinter. Sampeyan barang niku. Ingkang bakan menika paduka anak Prabu Baladewa yen manah. Paduka sampun boten sarujuk. Ah, nggih niku sing diantepi. Sampun ngantos mangrutingal. Wah, mula ya mula. Ngeti papan iki nek ketekan Durna karo Sengkuni Jan, mesti kahanane dadi bubrah ora karu-karuan. Kanan sing maune wis padhang jingglang. Ha iki. Mesti dadi butek dadi peteng. Maune banyu bening dadi butek ngono iki lho. Wah. Sing jejeg mesti dadi bengkong. Sing bening mesti dadi butek. Ah ya mergo ketekan. Oh alah. Dua sejoli iki apa? Ha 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 ha. Praguto. Inggih wonten dawuh. Kowe menang dhisik. Menang kok. Inggih. Walah jan wis. Patih siji ki kok lunga wae jan grenang-greneng ora kan. Ngrasani aku apa ya grenang-grasane kok ya. Oh alah bu wong ki kok mati rasa. Ning nyatane nggih ngoten. Ayo. Duh sinuwun. Kula aturi emut lho sinuwun. Menawi menika mangke paduka malah namung giga dateng. Aturipun para abek wadul menika. Kirang bejo sisip sembiripun malih malah badhe glandang carang saking pucukipun. Nger. Sepisan malih ingkang bakan menika paduka anak Prabu Baladewa yen paduka mboten sarujuk. Ingkang mantep lho, Nger. Mantep mawon. Paduka kedah nrenggalani pun Anoman. Sampun ngantos saged manunggal kalian badhe wontenipun Pandhawa sanga menika. Inggih leres. Leres lho menika, Nger. Sampun menggalih ingkang kuatos. Menawi paduka anggir Prabu badhe nrenggalangi Anoman. Kula lan Kurawa mangke ingkang samapta caos pambiyantu nggir. Nggir Baladewa. Baladewa srudetuka nenggalani Rapinusti. Ah.
Mungguing sewandono mulat sang pancat nyono ambek kumapak aranang gono dwi samyo naroso tangguh sang joko joko tangguh sang joko joko jagat dewa Bathara Iblis Pamandura nadyan kados pundi Baladewa pun kelajeng boten sarujuk mula ancas kula dina niki kula badhe lumarap wonten Kendali Sada syukur yen Anoman kenging kula pripih supados boten manunggal kalian wontenipun Pandhawa Sanga ning yen Anoman uga wangkot lan ngeyel Kendali Sada badhe kula damel karang abang. Wah lah menika kula cocok cetha berhasil niki adi jone lha nggih waduh duh sinuwun kula aturi imut kula aturi imut lho sinuwun praguto kowe menengo nggih kapok ra kowe senengane kok nyela-nyela ngger nanging ngaten nggih ngger pripun bapak saking pandugi kula nadyan paduka anggere Baladewa menika mboten sarujuk wontenipun Anoman badhe manunggal nanging ingkang rayi sinuwun Darawati mestinipun babakan menika sarujuk mesti sarujuk lajeng ing mangke tentu lajeng dawuh kalian Setyaki supados ngaturi dateng paduka anggere anak prabu menika enggal manunggal kalian Pandhawa Sanga. Wah, lajeng kados pundi nggih? Lajeng kados pundi? Ha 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 ha. Umpami Raden Setyaki sewantenan, wah, bakal ketemu langganane kapok muka pandur dur. Pragoto kowe menengo, Pragoto. Bawan. Perkawis Yai Kresna menika manunggalkan Pandhawa pun kersane. Dasar Yai Kresna inggih pinangka dados tuwa-tuwa ngganing lan padus dados pengayoming Pandhawa nanging yen ngantos Anoman badhe manunggal kula tetep mboten sarujuk umpami menika mangke kepara saestu Setyaki sowan dipun utus kalian Yai Kresna sampun mangke kula piyambak lha nggih ning kula pripun lah niki nasib dua sejoli niki terus pripun nun sewu umpami mangke Setyaki mriki lah kula nderek wonten wingking sekedap kemawon nggih sekedap kowe mawon. Kula tak ngumpet riyen. Wah, gini iki ambe ngono. Alah yo, bangne dicotos, Duk. Setyaki. Nggih. Lah niku, kados Setyaki sowan, mangsumene riyen. Thank you.
Sinungwati, Sinungwati jagat kinari. Among mbak lumembak umbak ing samudra ae ono ae ono bale lumut ambraka anggeng awito dedenceng dencengan ingging swaniki katangku Dimas Setyaki Yai Podo Kandira Harjo Swanono Ngarsani pun kakang Dimas Dimas Setyaki ini mundi pangestuni pun Jenggoko Prabu lulus arah Harjo Biswani pun ngerai pun Setyaki keparengo ngaturaken sumung kemempang abekti kulo kunjuk atur paduko Koko Prabu Koko Prabu Baladewa tak tompo akaryo bombonging cias pun kakang pangestune pun kakang wae kage tampanono nuninggi kapundi saenggo jimat paripi Koko Prabu Raden Raden Setyaki sami wilujeng to Raden yo pangestune pun pangestune kakang Pragoto Slamet suwan kuwi Mandura ha inggih syukur syukur Setyaki esmu sumengko pengawak bojro ana wigati apa Dimas inggih mbok bilih sampun pareng matur nanging sakderengipun nyun gunging samudra pangaksami mbok bilih lepat atur kula yo ora dadi ngopo Dimas waleh-waleh menapa Prabu sejatosipun sowan kula menika mundi dawuhipun Koko Prabu Ndarawati dene wigatosipun mestinipun Koko Prabu ki sampun pikantuk nawala saking Koko Prabu Puntadewa ing Amarta wis pun kakang wis oleh layang saka Yai Punta lha piye kasinggihan yen mekaten Koko Prabu oreh ning ing mangke para kadang Pandhawa badhe mujudaken manunggalaken Pandhawa sanga kalenggar menika Koko Prabu inggal katuran rawuh tedhak wonten ing negari Ngamarta saperlu kepiyakan wontenipun Pandhawa sanga menika Koko Prabu yo nanging mengko dhisik Dimas jare Pandhawa sanga kuwi jangkepe ya kuwi kejobopun kakang lan Yayi Kresna Setyaki uga pinangka dadi jangkepe dene jangkepe sing siji ya kuwi Anoman apa ya ngono Dimas Setyaki inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu malah dinten menika sasampunipun kula sowan wonten ngersanipun Koko Prabu kula lajeng badhe lumarap wonten ing pertapan Kendali Sodo ngaturi kakang Anoman supados manunggal kalian kadang-kadang sepuh kula para kadang Pandhawa jaja muntap lir ginetap netra ku cek ngundar mandir hidup nyomangolo cokro leteking jagat gelah-gelahing bumi Setyaki kue saiki bali
matur ana kersane Nyai Kresna lan kadangku Pandhawa yen Baladewa anane Pandhasanga iki Baladewa ora sarujuk. Ngono ya Dimas, Dimas Jaki. Lho, kok mekaten kados pundi wae Prabu? Mongko menika sampun dipun tetepaken bilih Koko Prabu Baladewa menika ugi pinangka dados jangkeping Pandhawa rasah wangsulan Setyaki. Nek jane mono pun kakang iki sarujuk wae bakal dian anakake Pandhasanga. Nanging bareng Anoman uga didadekake jangkepe Pandhasanga pun kakang ora sarujuk. Nanging Koko Prabu rasah wangsulan kowe bali yo mulih minggato inggih inggih kula wangsul kula. Waduh, ora lido jare wong adaprok wis kabeh bubrah ya mergo saka tekaning Durna karo Sengkuni kae mau. Duh, sinuwun. Sampun boten kirang-kirang anggen kula caos pemut. Mbok inggih dipun panggalih kanthi wening to sinuwun. Praguto. Wis rasah perlu melu-melu perkara iki. Lho, kula niku ngeman dhateng Kanjenge Mandura niki kok sampun ngantos ing mangke kucem asma paduka jing sinuwun kucem ya wis ben Baladewa tetep ora sarujuk anane Anoman. Nek kowe arep ngelingke Baladewa malah tak katutke dosamu. Lah ra apa to lak tenan wah jan wis jan wah mah lajeng ketinggal kodhang ketok asline sinuwun sepisan malih sinuwun. Ancasipun Pandhawa menika gaiwan ingkang luhur mboten wonten awonipun menawi paduka lajeng manunggal lan nyengkuyung kan Pandhawa. Ora ki ora. Malah nek kowe ora sarujuk kowe mulih wae Mandura. Kono mulih, mulih. Ora sana Mandura. Ora gabrak apa bagot wae mulih ya mulih. Pandhita kinare wangsit pindha kumbang necep madu necep madu sarining tawang medhar ngelmu kang sanyata kang sanyata. Aku asmi pamit ke. Menika Setyaki wau bisa sowan. Lagi sios. Walah aku ora krungu ya. Nggih pun wangsul. Dimune Setyaki diutus supados kula manunggal kan Pandhawa. Malah keporo saestu yen Anoman ugi kedapuk dados jangkeping Pandhawa. Kula tetep mboten sarujuk. Walah menika jojis. Menika sae menika. Lah Patih Pragota menika wau tindak pundi? Praguto nggih ngendon-ngendoni karep kula. Terus trimo kula tundung. Kula kene wangsul. Wah, menika. Nah. Mboten menapa-napa nggih, mboten menapa-napa. Wong jane Mandura niku mboten ngangge Praguto nggih mboten napa-napa. Nggih to dicuni? Nggih. Tetep jalan kok Kakang Dun. Lah nggih tetep jalan kok. Nggih. Dinten iki kula badhe lumarep wonten ing Kendali Sada.
kula piyambak ingkang badhe ngelingaken punanoman supados ampun ngantos dados jangkeping Pandhawa Sanga. Ning yen menika mangke Anoman puguh wangkot kepeksa kula kudu mentol. Nah. Leser, leres. Leres nggih. Ampun semelang. Mangke kula Adi Arya. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.